Nonamet pasang kaliman tabe tinebena nyeladune dumawaing tawang towang sinuwun linepana ing tulak manuk keparang kula ngaturaken sembah sing langsung alon-alon aja kesusu-susu anu wae sumung kemeng pangabekti kula kunjuk terus carane nanggulangi pripun ditanggulangi seranane aku nyuwun ngampil pusaka ngamarta 3 cacahe napa mawon Pak siji sik catetane meneng kene siji tumbak karawelang 2 payung mata payung tunggul naga sing angka 3 pustaka jaminan pustaka jamus kelima sada pustaka jaminan utang jamus kelima sada nuwun sewu kok ana swara rapenak mau sapa sing ngomong hah ayo ngaku antara piyai telu seneng mburiku kuwi sapa sing ngomong nek Semar ki ya menungsa kedunungan ina lali salah apes lan mati kuwatir rasane atiku nek Semar kuwi duwe gegayuhan kepengin luar saka derajating abdi kepengin duwe derajat pangkat sing luwih dhuwur sapa sing ngentoki kata-kata ki mau hah kene ora ana sing ngaku babat habis lho iki kok menika mboten pangling kados sowanipun Panakawan monggo Panakawan Bagong sowan wonten negari Ngamarta Koko Prabu jagat Dewa Bathara jagat Pangestu Yayi najan dipun menapakno Bagong menika tasih Panakawanipun para Pandhawa mila dinten samangke kula aturi animbali menapa wigatosipun dene Bagong sowan wonten Sopadewa Yayi Prabu mestinipun wonten wigatos dening atasipun namung sak derajatipun Panakawan kraya-raya sowan dhateng Garing Amarta. Koko Prabu kasinggihan mekaten. Mugi kasekecakno anggen jengandika lenggah. Kula diandangu dhateng sowanipun Bagong. Inggih, Yayi, kula semanggaken. Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu sawise asu ingkang dadi napas asat ingkang dadi riwe. Panakawan Bagong raharja sowanmu Panakawan nonamet pasang kaliman tabe tinebena nyeladune dumawaing tawang towang sinuwun linepana ing tulak manuk keparang kula ngaturaken sembah sing langsung alon-alon aja kesusu-susu anu wae sumung kemeng pangabekti kula kunjuk ngersa paduka sinuwun Prabu Puntadewa iya Bagong ndak tampa pangestuku tampanana kula cancang pucaking remi Bagong nun nek ora iso basa ki rasah basa kula cancang pucaking weni weni to weni ora remi ora ngerti kula cancang pucaking remi dumawaing kiyu-kiyu ora kena kuwi nggih kula cancang pucaking weni dumawaing wijang nah rumeketing werdaya saestu andadosaken cahya nur cahya daging rakayuwanan sinuwun prayoga nunggunmu ngadhep kula nun sampun boten kirang prayogi sapa ingkang dadi kancamu Bagong kula piyambakan mawon sinuwun kula niku cah kendel iya nggih prayoga nunggunmu lungguh sampun boten kirang sekeca anggen kula biyanten sampun Prabu iya Bang nggih Panakawan Bagong padha rarja sak praptamu pengetunipun sinuwun Dwarawati Prabu Sri Bathara Kresna Wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun
Iya Bagong tak tampa pangestuku tampanono ya Bagong. Nun iki nang aja kurang ajar lho. Terus kok nirokke suarane Kresna men supaya kula niku ya semangat ngoten lho. Panjenengan niku lek ngendika renyah. Carane krupuk niku bar dintas. Kula ya kudu renyah, ya kudu ngimbangi karo sing nimbali. Iya Bagong, iya. Lho. Anu nggih. Penakno nggonmu lungguh Bagong. Sampun mboten kirang prayogi. Sakarepmu Bagong. Ha nggih wis ngonten mawon malah penak. Bagong. Padhararja sapraptamu Bagong. Pangestunipun Ndara Werkudara nering sambi kala Ndara. Yo. Prayoga nunggon ngadhep. Kula ngaturaken sembah. Tak tampa pangestuku tampanono. Ayo nek iso dirokno gedene suarane Werkudara. Bagong. Nung. Biasa mawon ah. Lah sampean gedhe tenane suarane. Sampeyan iku ora asik gedhe ora mung suarane. Iya, prayogakno. Nun nggih sanget anggen kang dadosaken jimat paripe. Bagong Padhararja sapraptamu. Pangestunipun Ndara Janaka wilujeng bekti kula kunjung nggih Den. Iya Bagong. Nggih. Kok pun sawetara ora rawuh teng Karang Kadempel. Iya, akeh kewajiban kasatriyan Bagong. Wah, jan wis mendring kula macet. Sampean mboten rawuh niku anggere ditekani meng kula tinggal ndelik. Iya. Ponokan Bagong Padhararja, ponokan Bagong Padhararja. Pangestunipun Ndara kembar, Ndara Nekula Sedewa wilujeng bekti kula kunjuk. Iya, Bagong tak tampa pangestuku tampanono ya Bagong. Nun inggih sanget anggen kawula dadosaken jimat paripe. Ki ora Bagong sami wilujeng. Weh lah. Siti. Inggih. Slamet tekaku, kowe slamet to sehat to kowe dadi abdi Ngamarta. Pangestunipun sehat. Syukur. Adimu sing lemu iki jenenge sapa kowe? Kula pun Bandriyah. Heeh, lali aku. Kowe ya sehat to Bandriyah? Pangestunipun wilujeng Mas Bagong. Wah, jantangku mboten kepanggih. Ah iya ya. Karang aku ya arang-arane negara Ngamarta. Nggih. Nomormu ijek ajeg to? Tasih ajeg. Kok tak kirimi gambar meneh ya. Ya? Nggih. Sing asik. Beres. Aja kuwatir pokoke. Senengane kok kaya ngono lho adik iki. Ora apa-apa kuwi. Ponokawan Bagong. Kula wonten dawuh sinuwun. Apa sebabe dene sira sowan mongko tanpa tinimbalan? Murugake matur marang panjenengan ingsun Ponokawan Bagong. Sampun dipun keparengaken sinuwun. Wis ingsun keparengake. Matur sembah nuwun. Ingkang sepisan kepareng kula ngaturaken tebah. Siti Sekol binunteling ron kelapa. Apuren ta mbok bilih wonten lepat kula anggen kula ngunjuk sapa paduka sinuwun Prabu Darma Kusuma. Kaya ora dadi ngopo, Bagong? Ing angka kalih sowan kula menika mboten saking pikajengan kula piyambak. Nanging kula menika dapur dipun utus Bapak Semar utawi sowan kula menika minangka duta. Duta apa? Duta terong. Duta pengawakane Kyai Semar Badranaya. Mengkono Bagong. Nggih. Lah bapakmu ya gene. Ngaten sinuwun. Mugi andadosna ing kawuningan. Nadyan bapak niku ketoke wong loro saudon telu saurupan. Ning panjenengan prisa piyambak to, bapak niku kere. Iya. Bapak niku wong ora duwe, tata lair pancen bapak niku wong ora duwe. Ning batin bapak niku wong keserakat. Iya Bagong. Batine bapak niku dewa ngejawantah. Arep ala dikaya ngapa? Bapak niku Semar niku dewa ngejawantah. Tur bapak niku dadi pamomonging para Pandhawa niku wis mataun-taun.
pinten-pinten puluh taun dadi abdi tanpa ngresula, dadi abdi sing tewajo dhateng kewajibanipun niku mung Bapak Semar. Mengkono Bagong, mekaten nggih. Sabanjure piye? Pada suatu saat nggih. Kuwi tembung apa Bagong? Waduh niki tembung modern. Sampeyan sawijining dina bapak niku crita kalih kula. Crita karo kowe piye? Bapak niku nglakoni tapa brata. Iya, menyang endi? Teng Sentrong. Mboten medal 7 dinten. Kalih simbok. Tapa kok wong loro? Mboten ngerti niku pancen lakune bapak ngoten niku. Tapa karo simbok 7, Mbah. Bareng metu saking Sentrong, bapak niku terus pucet cahayane. Merga entuk sasmitaning dewa sing sajake Mutawatiri. Terus 3 dina bapak mboten kersa dar, mboten kersa ngunjuk. Terus kula ditimbali niku wau. Gong, kowe tak andani aja kaget. Lah ngopo bapak kok ora nyeluk Gareng, ora nyeluk Petruk sing diceluk kok aku? Aku lagi ra percaya karo Gareng karo Petruk. Bapak ngoten niku. Lah ngopo ya Pak kok ora percaya karo Gareng karo Petruk? Soale Gareng karo Petruk lagi wae mbautke dit RT ngono. Mula aku ora percaya karo Gareng karo Petruk. Kowe tak timbali, kowe sing tak percaya. Lho nggih, sendika. Ajeng crita napa, Pak? Aku ki nalika tapa ning Sentrong kae kok entuk sasmita sing sajake kaya Ngutawatiri le. Ngutawatiri pripun, Pak? Sesuk ki ora suwe meneh. Ngamarta ki bakal entuk cobaning dewa. Mbah pirang dina saka saiki, mbah pirang sasi saka saiki, Ngamarta ki bakal ke Taman Pegebluk ingkang gegirisi. Oke para kawula ingkang esuk lara sore tekaning pati, sore lara esuk ketiwasan. Ngoten niku. Wah. Tenane, Pak, tenan aku ora goro. Bapak ngendika ngoten niku. Ah, Bapak kudune iso nanggung perkara kuwi, Pak. Ngamarta ki sing ngomong Bapak lho. Negara Ngamarta ki sing duwe kewajiban gawe tentrem ki Bapak. Duwe kewajiban gawe kabagyaning kawula ki Bapak. Klebu para Pandhawa ki ya dadi tanggung jawabe Bapak. Iki ambeke daturke para Pandhawa wae, Pak. Bapak nyandet kula. Aja. Engko ndak Pandhawa kaget. Ning Pandhawa ya perlu ngerti. Mergo nek Pandhawa ora ngerti engko ndak ora tata-tata. Lah jane iki iso ditanggulangi le. Terus carane nanggulangi pripun? Ditanggulangi seranane aku nyuwun ngampil pusaka Ngamarta. 3 cacahe. Napa mawon, Pak? 1. Sik, catetane meneng kene. 1 tumbak Karawelang, 2 payung mata, payung tunggul naga. Payung tunggul naga sing angka 3 pustaka jaminan pustaka jamus kelima sada. Pustaka jaminan utang. Jamus kelima sada. Niku telu-telune kudu tekan Karangkadempel. Bapak sing ajeng nyarati, bapak sing ajeng dongani, srana pusaka 3 niku Pandhawa iso uwas saka bebaya Pegebluk. Neng. Piye karep omong apa? Niku lho, ananging. Ananging kok dadi neng. Ananging nek sampean mboten maringake, nggih sampun. Monggo mawon kula mung diutus kalih Bapak Semar. Nek diparingke matur sembah nuwun dene ora ya mboten napa-napa wong kula ya mung dadi utusane Semar. Ning nek Pegebluk niku tumama tenan teng negara Ngamarta, sampean ampun sambat sapa-sapa. Bapak wis ngelekke karo Nalendra Ngamarta. Werkudara. Iye. Piye Dimas? Ana kanan kaya ngene. Ora sandadak walang ati. Pusaka 3 wenehno Bagong. Ben digawa Bagong ning Karangkadempel. Men disarati karo Semar. Men Ngamarta ora ke Taman Pegebluk. Kuwi luwih apik tinimbangane awake dhewe meneng wae. Ora tumandang karya.
Ning mengko bakal weruh pira kae kawula sing padha tekaning pati. Kuwi malah ora prayoga. Arjuna Kula cunduk kalian panjenenganipun Kakang Mas Jodipati. kembar piye? Iya kula nderek Koko Prabu. Inggih, Koko Prabu kula nderek. Bagong, Dalem kowe krungu dhewe kesaguhaning para kadang. ah niku langkung prayogi. Mergi bapak niku nek omong niku sadet saknyet kok. Kadangkala bapak niku ya sok ora mandi ning kadangkala ya mandi ning ketoke niki lek omong kalih kula niku serius tenan sinuwun. Mboten main-main. Niki ketoke wong bapak niku lek ngendika niku karo ora ngematke kula kok. Penrawanging netra niku mendhuwur. Kalih omong niku blas ora ngematke kula. Sing ngomong niku kaya dudu Semar. Lho. Kaya dudu bapakmu. Senes. Suarane niku pokoke beda karo suarane bapak biasane. Ha niki nandhake nek sing paring pangandikan niku pancen dudu Semar. Ning sing manggon ning awake Semar. Iya, Bagong pancen bener ngono. Nggih. Sapa sing manggon ning awake bapakmu? Waduh. Sapa ya? Sinten sinuwun? Lah kowe karo wong tuamu dhewe kok ora apal iki piye? Aku lho ora apal ya, nyatane ya ora apal tenan kok. Sing manggon niku ketoke Bathara Ismanto. Sapa? Ismanto. Jaidan Ismaya. Ah, Ismaya. Kok Ismanto? Ismanto iki bakul dawet e. Ismaya, ketoke sing ngendika wong rada halus kok suarane nek bapane ku rak pengendikane kasar. Ngoten nika. Nek niku suarane rada halus, berarti niku asline sing ngomong udu bapak. Ning sing ngenjingi bapak, sing lenggah teng sanubarine bapak. Iya, Bagong. Nggih, mula monggo nek aja dipareke nggih kula beto sakniki nek mboten nggih pripun carane. Koko Prabu, wonten dawuh Yayi. Menggah paduka Kanjeng Koko Prabu kados pundi? Nun sewu. Menawi babakan Semar nyuwun pusaka 3 menika kala wau, tumrap kula kedadipun petang. Liripun kados pundi? Nun sewu. Nadan Semar menika panakawanipun para Pandhawa, Semar menika abdining para Pandhawa, nanging nun sewu, Semar menika menungsa lumrah. Menungsa ing kedunungan ina lali salah apes lawan mati. Kuwatir sing manah kula. Menawi menapa ingin dipun aturaken Semar lumantar Bagong menika namung karti sampeka. Ing sejatosipun Semar menika namung melek pusaka 3 negari Ngamarta. Anggenipun semados sakmangke Semar saged junjung derajatipun luar saking derajating abdi, gaya derajat ingkang langkung inggil. Menika saged ugi kelampahan. Ampun nun sewu. Mboten teges kula menika badhe ngiyas dhateng Kakang Semar, namun nun sewu, naminipun titah menika kedunungan lali, kedunungan supe tuwin kedunungan lepat, mila kedang atos-atos. Menawi ngantos pusaka 3 menika luar saking para Pandhawa. Pusaka 3 menika mangke dipun beto Semar, kekiatan menapa ing dipun ginakaken para Pandhawa. Semar saya gadhahi panguwasa, Semar saya sentosa menawi gayuh napa-napa badhe kasembadan. Menika ingkang kula ajri Yayi Prabu. Nuwun sewu kok ana swara rapenak mau sapa sing ngomong? Hah? Ayo ngaku. Antara piyai telu seneng mburiku kuwi sapa sing ngomong nek Semar ki ya menungsa. Kedunungan ina lali salah apes lan mati. Kuwatir rasane atiku nek Semar kuwi duwe gegayuhan kepengin luar saka derajating abdi, kepengin duwe derajat pangkat sing luwih dhuwur. Sapa sing ngentoki kata-kata iki mau? Hah? Kene ora ana sing ngaku babat habis lho iki kok. Nek nitek suarane cilik iki genan Ndara Werkudara. Gus. Ngawur. Oh ya udu. Ndara Janawa. Dudu Bagong. Sampean. Aku ora kok jeneng ngiyas karo bapakmu ora Bagong, kowe aja salah tampa. Ning niatku mung ngelek-eleke marang para Pandhawa. Angel to kelakone dinalar kanggo nalar sing ganep. Ing atase derajating Semar kok arep maluyake negara Ngamarta ingkang bakal ketaman pegebluk. Mongko dadak mbutuhake pusaka 3. Ya kuwi tumbak karo welang payung tunggul naga lan pustaka jamus miyang jimat lima sada.
Nek kudune Semar arep kepengin dandani negara Ngamarta kuwi ora kok kongkonan kowe, nanging Semar tekan ana negara Ngamarta. Kuwi luwih iso dipercaya. Lah kok dadi kongkonan kowe? Mongko kowe iki mung batur, kowe mung Gedhi Bal 17, kowe iki mung Panakawan. Nek nganti tumpangsa nggonmu mboyong pusaka telu iki mau, apa ora gawe geger cilik pusaka ilang? Gedene pusaka oncat apa ora gadi rame negara Ngamarta? Mula kang saka kuwi perkara iki dipetung dhisik, aja kesusu Bagong, aja kesusu. Aku ora ngarani ento Semar kuwi ndek gegayuhan liyane ora. Aku ngerti pambegane bapakmu. Ming sing jeneng menungsa kuwi kedunungan ina lali salah apes lan mati. Saapik-apike wong kuwi tau tate nandang kleru, sak kleru-kleruning wong tau tate nandang bener. Kuwi wis eneng-eneng jagat kuwi wis ditetepi dening panguwasaning dat kemurwing dat. Mula kudu ngati-ati. Oke. Cekak gampange sampean maido karo Semar, ha to? Cekak gampange sampean maido karo gegayuhane Semar sing kepengin dandani negara Ngamarta. Malah luwe-luwe sampean ngarani Semar kepengin duwe derajat liyane luar saka derajat batur. Ha ta ngono ta? Lho. Kuwi mung panyokra bawa nanging rak durung sak tenane to. Rasaku kanom. Padune kowe arep nudingi karo Semar. Semar kepengin duwe derajat sarana kowe ketunggan pusaka telu. Semar kepengin duwe derajat ketunggan pusaka telu, Semar kepengin luwih saka derajat batur. Ngono wae rasa dadak tau ubeng-ubengke. Bagong sing sabar dhisik. Ora iso sabar. Aku nek kene iki ora iso sabar aku. Semar dunekke werna-werna, kepengin duwe niat sing elek. Kepengin duwe niat sing ora prayoga. Saya tak takon karo sampean. Semar ngomong Pandhawa pirang puluh tahun. Tahu Semar njaluk undaan bayar? Tahu Semar njaluk derajat sing luwih dhuwur? Tahu Semar kepengin duwe apa-apa? Ora tahu. Semar lahir batin nglakoni lakon iki kanthi ikhlas. Ora duwe niat apa-apa. Minangka dadi pamomong ya minangka dadi pamomong. Nek Semar gelem dadi wong duwe derajat, duwe pangkat rasa dadak nganggo pusaka telu tombak karo welang payu tunggu naga pustaka jamus tombak karo welang. Lemu nyebut ki ngawur, ora urusan. Wong nesu bebas. Wong edani bebas. Ahlinya ahli. Padake ora. Ora usah dadak perlu tombak karo welang payu tunggu naga pustaka jamus nyajiman liwat ora. Ning Semar ki tak omong ya. Ae titi sing Sanghyang Bathara Ismaya, mbiyen nek gelem dadi dewa, Semar ki wis mukti. Wis mukti nang kayangan kono. Ora dadi titah kok dadi titah kaya kowe-kowe kuwi. Hah? Ora kok dadi kuwi ora basa kowe. Nesu mosok basa. Nesu kok basa kuwi wadgu. Punten dalem sewu ngono. Kula tak medal Jawi. Kula nek sampean wani kula tak bali teng Karang Kadempel. Nek sampean wani tenan karo Semar, tak laporke bapak. Yakin kula mboten ajeng wedi nglaporke bapak. Ning nek mengke perkara cilik dadi gedhe mang tanggung dhewe lho sinuwun. Kula wis ora piye-piye pokoke. Koko Prabu kados pundi? Menika mboten prayogi kedadosanipun Yayi. Menawi ngantos mangke Bagong menika pradul saestu kaliyan Semar. Menika mangke kriwikan dadi grojogan geguyon dadi tangisan. Lajeng kepareng paduka. Menawi saged Bagong badhe kula tungka kula candhet sampun ngantos wangsul dhateng negaring utawi wonten Karang Kadempel. Kula semanggaken paduka Kanjeng Koko Prabu Arjuna kula wonten paring dawuh melu pun Kakang Sewawi kula dherekaken Koko Prabu.
iki nadyan Bagong ki wong loro saudon telu saurupan mung drajating Panakawan parandene Bagong ki wong jujur Bagong ora tau apus-apus marang bendarane nadyan solah bawane srogal nang yen tobab kejujuran antaraning Panakawan telu Gareng Petruk Bagong sing jujur dhewe malah Bagong tumrap aku ngono. Iya Dimas. Banjur sak banjure kepiye miturut petunganing Dimas Werkudara? Yen miturut petunganku pusaka telu paringna marang Semar. Merga Semar wis tanggap marang Sasmita. Yen to negara Ngamarta bakal ana apa-apa. Bisane ora tumama ning negara Ngamarta kudu nganggo syarat Karang Kadempel kanggonan pusaka telu, tumbak kara welang, payung tungganaga lan pustaka jamus miyang jimat kelima sodo. Pocap kacarita nalika semanten. Ngraosi pusaka ketiga, tumbak kara welang, miwah payung tungganaga, pustaka jamus miyang jimat lima sodo. Eling-eling pusaka menika kedadosan saking Nalindra ingkang digdaya sekti kalintang. Mila panggraitane tanpa beda kaya menungsa. Mijil saking pagedangan pusaka-pusaka tiga kumleyang sak nginggiling Datulaya nututi plajaring Kilurah Bagong. Sedewa teka banjur ngadhep ngarsaning pun Kakang. Nun sewu kok ora Bu. Nembe kemawon Kakang Mas Jodipati ngraosi bilih Bagong menika Panakawan ingkang jujur. Menika kala wau sedaya kabukten. Buktinipun menapa Kakang Prabu mboten nyumurupi kahanan napa Sedewa? Pusaka tiga tumbak kara welang payung tunggul naga pustaka jamus miyang jimat lima sodo. Kula tingali kumleyang wonten sak nginggiling Datulaya malah sajaipun nungka lampahipun Bagong Prabu. Werkudara. Nggih. Yen ngono bener apa kang dadi ngendikaning Dimas Sena? Pusaka telu wis melu kelawan Bagong rasa dadak ditututi. Pusaka telu hae panggraitane tanpa beda kaya menungso, dasare kedadian saka menungso. Saka Nalindra sing padha salin wujud dadi pusaka. Iya Dimas. Kanthi cara mengkono mbarep ora usah sangga runggi. Sapurnaning lelakon antaraning Bagong karo Kresna kakangku tak kanthi menyang Karang Kadempel. Sowan ngersaning Semar Badranaya. Iya Dimas pun Kakang mungkari manut. Kang mengkono yayi tatanan parengganing para kawula aja nganti ana ing kesempyok ing aradan. Upama dadi peperangan antaraning Koko Prabu kelawan Panakawan Bagong. Lan tak jaluk siadi kudu ora kena ngrekake para putra supaya mrawasa kelawan Bagong. Ora bakal aku ngewangi Bagong apa dene ngewangi Kresna. Kabeh tak anggep katresnanku kabeh. Iya Dimas, Sedewa nuntun maring adhawuh bubarna kang padha seba ingsun kundur ngedaton. Kawula ngestaken dawuh nyuwun madal paselan sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Dimas Sedewa. Purna gatining pananggilan. Sanulur kundur daton jeluk saking dampar kencana kinapit gambaran gading kadhiraken sangganing Promban Cedi. Manggung ketanggung Jaka Maloro ingkang sami ngambil upacaraning keprabon. Kawis dengan saking Mandura tindaknya Sri Naranata katinon saking Mandrawa kaya tansah gumebyar candraning Sri Naranata wau.
Matur suwun. Ya. Awake dhewe wis kelakon sowan ana ing Merti Dusun Warak Kidul 2019. Ya. Luar biasa no iki digawe sak meriah-meriahe. Ya. Ya nadyan janjane awake dhewe kejaba saka kuwi awake dhewe nyuwun pangapura ingkang sak kalangkung akeh ya no. Ya. Kagem para bapak-bapak panitia jane rencana pancen mayangan ning kene iki tanggal 5. Ya. Ning iki mundur tekan tanggal 7. Ngono ya. Dasare apa? Ya nalika semono panitia pancen wis paling dawuh tanggal 5 ya ning bulan April nganti keletan bulan Mei kok ora ana kelanjutan ya tak nggoni liyane. Ya. Ngono ya. Ah bareng bar bodho lagi genahke Warataya. Lagi bareng ana apa jenenge iki spanduk Dumpyuk lagi do bingung. Ya, Loh, tanggal 5 niku teng Warak, mboten ngono. Aku ya penak wae. Pokoke sing DPC kula dhisikke ya. Ya. Ora perkara piye-piye no, aku wis kerep lho kerep nglakoni piye? dipeseni tanggal semanten pang bunderi. Pokoke kula benjing sowan. Ya. Lah di ardigoni wong tak tolak, ardigoni wong tak tolak, ardigoni wong tak tolak. Sidane sing bunderi iku ya ora sida. Aming merongos aku nang omah. Iya ya mak iya. Mula saiki sing dhisik wae dadi kabeh men iso ngrasake rezekining sing gawe jagat. Iya, pancen ngono. Dusun Warak, Merti Dusun. Iya, iki panitiane para nom-noman kabeh dan luar biasa no. Iya. Pancen bengi iki digawe gedhen, digawe gayeng. Iya. Apa sebabe kok diarani warak? Iya. Alon-alon ya nak. Iya. Ku nek kleru le omong ndak malah. Iya. Miturut sebagian warga penganut keyakinan Nasrani lan Islam. Iya. Sedangkan berdasarkan definisi warak menurut KBBI, kata sifat warak dalam istilah agama kuwi berarti kepatuhan, patuh terhadap larangan Tuhan Allah yang Maha Esa, dan kata benda warak juga diterjemahkan sebagai hewan badak. Yo. Akeh diceritakake lan dimirengke dening para warga dusun warak mbiyen nalika semono kuwi area gerombolan badak tinggal. Oleh karena itu daerah ini dinamai Warak. Cerita nama Warak karena petilasan hunian badak memang dimungkinkan karena tidak ditemukan fosil atau jejak peninggalan yang merujuk keberadaan badak tersebut. Oh ngono. Walaupun demikian nama Warak yang dikaitkan dengan hewan badak merupakan hal yang sah secara harafiah. Terjemahan Warak adalah badak. Oh iya. Badak kuwi kewan gedhe kaya dene gajah. Badak kuwi awake gedhe lan kadang bercula satu yang mencerminkan kegagahan, kekuatan dan ketangguhan. Namun sebagai hewan herbivora, badak hanya memakan tanaman atau pucuk-pucuk daun dan suka berkubang. Iya, ngono ya. Iya. Liyane meneh iki nek tak artekke ya no. Iya. Cerita tentang Warak juga bisa dikaitkan dengan nama Rakai Warak. Dengan memandang dari sudut sejarah dan budaya, nama Warak adalah daerah kekuasaan yang dipimpin Sri Maharaja Rakai Warak. Rakai Warak merupakan raja keempat kerajaan Medang atau Mataram kuno ketika periode Jawa Tengah. Nama Rakai Warak bertulis pada prasasti Mantyasih Brangka tahun 907 Masehi. Sing ditemukan di Kampung Mateseh, Magelang Utara. Istilah Rakai Warak adalah bukan nama asli karena nama ini bermakna kepala daerah Warak. Nama asli Rakai Warak sama dengan tokoh Samaragrawira. Samaragrawira adalah anak dari seorang yang berjulukan Wirawairimatana yang dalam bahasa Sanskerta berarti menumpas musuh perwira. Yo. Wis ngono kuwi. Yo. Perkara doradong ya ora wis terserah. Yo. Ki angel tenan soal sejarah ino. Yo, wis pokoke perkara jenenge apa Warak utawa apa sing penting ora kok jenenge desa apika kae nek ora tentrem, ora rukun ya malah percuma.
nadan mung dusun warak dijupuk saka tembung badak utawa warak ning sing wigati wiwit saka papan kene ayo diwiwiti kerukunan diwiwiti ketentreman manunggal sayuk rukun tunggal sedya cipta rasa karsa lan karyane mujudake dusun ingkang gemah ripah loh jinawi amin sing dijaluk ya pancen kuwi ya mak iki jenenge no ya kok nek kowe karo aku omong akeh-akeh tentang sejarah desa warak dusun warak iki malah ora dong ya malah wayangane kok ndak malah ilang ngono ya apike iki difotokopi wae sesuk didumke masyarakat ya dadi ora ngeceh-ceh cangkemku ha iya maca cilik-cilik kaya ngene iki aku wis mumet lho nek mergo mripatke wis mripat tuwa ya dadi nek kon maca komplite iki aku ya wis ming tak petili wae ya pancen ngono ya mak iya ngono warak yang berarti badak dan iki uga tinggalane Nalin Raja Mataram kuno yang keempat ya kuwi Maharaja Rakai Warak kuwi ya iso diartikan seperti itu ya ngono ya ning aja tok artekke warak yang berarti kae sing dipikul wong ngalor ngidul terus pasang 100 metu macan apa warak kae aja kae judi ya pancen bener ya yo diaturake rerepen seneng-seneng suka-suka parisuka ya alah suwe ora ketemu karo sedulurku loro iki no ya pirang-pirang sasi wit barbodo taun wingi nek ora kleru setahun biris seprene iki ora ketemu ya ming nyawang ning story-storine Mbak Mimin, Mbak Apri, saya laris, saya kuncara alhamdulillah pokoknya saling mendoakan saja ya nadyan ya sarang-arang ketemu ya wis piye meneh ora dadi ngopo no ya kabeh wis mlaku dhewe-dhewe saiki ya wis dadi artis tenan ya wis mlebu ning apa jenenge iki OVJ mlebu ning hitam putih ya seprene iki urung iso dileboni no iya mergo ya plantrangan dadi ya aja ngono kae mak ya iki Mbak Mimin Mbak Apri ya iki suwe banget ayo kangen-kangenan ya dek kapan kae arep dadi siji ya ora sida nah ndi nang kecamatan Minggir kae jebule ya karang saiki wis